Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggihan malih wonten channel HW15. Ing video pembelajaran dina iki Pak Hari arep maringi media pembelajaran basa Jawa materi cerita rakyat. Oke, saderengipun mlebet wonten materi, para siswa luwih dhisik kudu mangerteni kompetensi dasar ana ing materi cerita rakyat. Nah, ingkang angka setunggal, para siswa mangke memahami isi teks cerita rakyat. Lajeng ingkang angka kalih, kompetensi dasar menulis dan menyajikan sinopsis teks cerita rakyat. Nah, salajengipun mlebet wonten materi cerita rakyat. Wonten peta konsep. Peta konsep ya kuwi konsep-konsep apa wae sing kudu dipelajari para siswa. Ingkang nomor setunggal, pangerten cerita rakyat. Ingkang angka kalih, unsur cerita rakyat. Nomor 3, karakter cerita rakyat. Mas kawan, wujud cerita rakyat. Dan ingkang angka gangsal, sinopsis. Oke, wonten peta konsep ingkang angka setunggal, pangerten cerita rakyat. Apa toh sing diarani cerita rakyat? Cerita rakyat yaiku cerita kang ngrembaka ing sawijining daerah lan dianggep minangka asil karya kolektif utawa bebarengan karo masyarakat ing papan iku. Jadi cerita rakyat kuwi salah siji cirine ya kuwi dianggep karya kolektif. Nah, salajengipun monggo kalih unsur cerita rakyat. Unsur ingkang sepisan kuwi tema. Tema yaiku ide pokok utawa permasalahan utama kang dasari lakuning cerita. Monggo kalih setting. Setting yaiku latar belakang kang bantu cetaning laku cerita rakyat. Bisa waktu, bisa papan utawa panggonan, lan sosial budaya. Ingkang angka 3 kuwi sudut pandang. Sudut pandang ana ing cerita rakyat yaiku nyeritakake tokoh, barang, papan, kewan lan sapiturute. Unsur rakyat ingkang angka sekawan kuwi alur utawa plot. Alur utawa plot kuwi tegese rerangkening prastawa kang ana ing cerita rakyat. Alur utawa plot kuwi kabagi ana 3, alur progresif, flashback, campuran. Salajengipun unsur cerita rakyat ingkang kaping gangsal, penokohan. Penokohan yaiku nggambarake karakter kanggo paraga utawa pelaku. Paraga bisa dingerteni karaktere saka tumindake, ciri fisike, lingkungane lan sapiturute. Ingkang angka 6 yaiku konflik. Konflik yaiku perkara kang dadi punjering cerita. Salajengipun peta konsep ingkang angka 3, karakter cerita rakyat. Cerita rakyat yaiku perangan karya sastra lesan kang duweni karakter kaya ing ngisor iki. Ing sepisan, anonim. Anonim yaiku cerita rakyat kuwi ora kaweruhan sapa sing nganggit, ora dimangerteni sapa sejatine sing ngarang. Ingkang kalih
duweni karakter kolektif. Kolektif yaiku amarga ora kaweruhan sapa sing nganggit, cerita rakyat kuwi mau dadi duweke masyarakat bebarengan. Jadi dianggap karya kolektif. Lajengipun ingkang angka 3, tutur tinular. Panyebarane cerita rakyat kuwi diceritakake kanthi lesan. Ingkang angka 5, turun temurun. Sing nyeritakake cerita rakyat kuwi saka generasi marang generasi sak banjure utawa saka generasi ke generasi. Peta konsep ingkang angka 5, wujud cerita rakyat. Wujud cerita rakyat miturut William R. Bacom, cerita rakyat kuwi kapérang dadi telung golongan. Sing sepisan mitos, sing angka 2 legenda, sing angka 3 dongeng. Nah, ingkang angka 1 mitos. Mitos yaiku cerita mitos kuwi dianggap bener-bener kedadian. Kedadiane kuwi ana ing alam daratan, segara utawa langit. Paragane kuwi bisa awujud manungsa sing sekti, dewa utawa kewan kang duweni kasekten ora masuk akal. Saumpamane bisa mabur, bisa urip ing segara lan sapanunggalane. Tuladhane cerita Dewi Lanjar, cerita Nyi Roro Kidul. Nah, kuwi sing diarani mitos. Ingkang kalih legenda. Legenda yaiku dongeng mula bukane dumadining panggonan utawa barang. Tuladhane cerita dumadine Rawa Pening, cerita dumadine Watu Ireng, cerita dumadine Candi Roro Jonggrang lan sapiturute. Salajengipun dongeng. Nah, cerita dongeng kuwi dianggap cerita sing ngayawara utawa ora bisa dipercaya. Tuladhane dongeng Satu Kewan, Kancil Nyolong Timun, cerita Keong Emas, cerita Lutung Kasarung lan sapanunggalane. Peta konsep ingkang angka gangsal yaiku sinopsis. Nah, sinopsis yaiku sinopsis cerita rakyat kuwi ringkesan cerita rakyat. Jadi sing diarani sinopsis kuwi ringkesan. Ringkesan cerita rakyat yaiku nyekakake cerita rakyat kanthi tetep gatekake unsur-unsur intrinsik cerita rakyat kasebut. Ancasing sinopsis yaiku menehi gambaran ringkesan ngenani cerita rakyat. Jadi sing diarani sinopsis kuwi ringkesan cerita. Salajengipun gawe sinopsis. Kepiye to carane gawe sinopsis? Wis pisan maca naskah asli luwih dhisik kanggo mangerteni kesan umum panulis. Jadi cerita rakyat ki mau diwaca kabeh dhisik. Banjur nyatet gagasan umum kanthi nggarisi ngisor. Jadi goleki gagasan umum utawa goleki gagasan sing wigati. Salajengipun gunakno ukara sing padhet, efektif lan narik kanggo ngerangke alur cerita supaya bisa dadi sawijining karangan sing cekak. Sabanjure dialog lan monolog kuwi ora usah ditulis, cukup ditulis garis besare wae. Ajeng yang mungkasan sinopsis sing arane sinopsis kuwi ora entuk nyimpang saka alur cerita lan isine cerita kuwi kaya persis apa sing diceritakake karo naskah asli cerita rakyat. Nah, hatur nuwun. Nika materi pembelajaran basa Jawa, materi cerita rakyat. Kula kinten cekap kemawon materi wonten
ing pembelajaran basa Jawa babagan cerita rakyat. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.